pakai helm sing ngajeng gonceng apa sing di motor? Sing di motor. Kok dilarang orang duwe helm? Orang boten ngangge helm, tekan bangju enten polisi dicegat sing gonceng apa sing di motor? Di motor. Mengke kok dilarang kebanan nuntun. Niku sing nuntun, niku sing duwe motor, sing gonceng niku malah nang guri. Ketoke ngarep ono kene le, tambal ban. Berarti penane duit apa penane boten? Ya angel lho. Dadi kan mikir donya ki ngenten niku mumet. Wilawahipun piyambak sing paling bener pripun? Paling bener kados dungane Mbah Lurah wau, ya Allah, mugi-mugi paringi rezeki sing jembar, sing berkah manfaat. Mboten tok ampun menjaluk jembar rezekine tok ampun. Jembar rezekine koruptor-koruptornya jembar rezekine. Jembar rezekine. Wingi kan bareng dangun kula nggih gumun. Koruptor niku wingi sing ditangkap niku bareng dangun wingi. Mobil kok nganti 17. Motor kok nganti 30 pinten ngoten. Gumun kula mulai helm niku lho. Helm kok nganti cacahe 100 piro niku. Padahal ndase keleng siji. Pilih arep nganggo kapan ya Allah. Lah mobil pirang-pirang itu sing digur ayo gur bapak siji to. Gur bapak siji. Lah kek kapan ya sing nganggo tobi? Duwe bojo loro niku nek nganggo bapak siji ya. Ngono arep kemaruk niku lho. Awake dhewe niku ya Allah, kaya-kaya donya niku arep digenggam kabeh. Padahal tangane awake dhewe niku sepinten, mboten saged. Mboten saged. Donya niku enten mila sing bener ya Allah, pasrah terus ya Allah. Punapa ingkang pun paringaken niku disyukuri alhamdulillah. Wonten niku. Tapi kadang seringnya ngeten. Awake dhewe niku dinek nikmat pengiran. Dinek nikmat. Tapi terlalu pelit dengan diri kita sendiri. Menungso niku karo wong liya medhit, karo awake dhewe medhit apa meneh karo wong liya. Karo awake dhewe contoh. Jane iki mampu jajan sate. Jane mampu tuku sate mampu. Tapi pendak dina ngulup nyambel bawang. Begitu asamu ra sing disalahke sapa? Bayeme. Padahal salah dhewe ora tuku sate. Donge niku mampu tuku Surya. Tapi tukune Astro. Tenor. Kan aku ngambil. Jane mampu begitu menggok sengkil. Sing disalahke sapa? Rokoke. Ini jenengan mila ibu-ibu nek jenengan kagungan emas sing 15 kilo ngenten nika. Niku mangagem. Maksud kula ngenten, jangan sampai suatu ketika nanti awake dhewe dinene metu pengiran. Misal iso tuku motor, jenengan tumbas. Iso tuku mobil, jenengan tumbas. Jenengan yo dinggo maksudnya duwe pakaian apik, jenengan pakai. Niku nyopuri nikmate pengiran, ampun nganti maksud kula ngenten, ketika nanti kita itu bener-bener butuh, kok dilarang pas nganggo, awake dhewe dikira ora mampu terus dadi fitnah. Oh, ojo-ojo ngingu gundul. Ngeten niku ya Allah. Mulane kok duitku 50 wingi ra eneng. Padahal dilailen belek. Niku kok terus diam-diam tekan ngendi fitnah dan sebagainya dan seterusnya. Mila ngatos-atos nek duwe nikmat disyukuri, duwe klambi dinggo, duwe napa dinggo. Termasuk apa yang ada di tubuh kita itu dinikmati, disyukuri. Dengan roh ajeng tindak mriki mesti ngilo to nggih. Ngilo. Itu tutul. Napa sing jalan karo bapak-bapak kula niku nggih gumun. Ibu-ibu ini masyaallah ket riyen nggih jenenge pecis. Pecis iki 50.000 nggih men 57 gan. 57 ya nggo ngaji, ya nggo salat, ya nggo jagong. Nggih Pak Salim nggih. Ya nggo ngaji, ya nggo salat, nggo jagong. Ibu-ibu niku jagong eneng dhewe. Udung niku. Engko misal jenengan wau sonten jagong, nggih lho. Ajeng mangkat pengajian ngeten iki. Kira-kira salim mboten Bu? Ini pecis, Bos. Pecis, Bos. Bapak-bapak niku misal mau sore jagon ganti kan ala paling yo ganti sarung tok. Ora gonta-ganti mangkake kumbang. Ya Allah. Lanang nrimo. Niku kawon tenan, Bu.
keamanannya awake pun piyambak keseharian itu seperti itu. Keseharian kita loh. Maka jangan pernah kita sibuk dengan aibnya orang lain. Kita sendiri punya aib, tapi kita sering tidak sadar bahwa kita itu punya aib. Coba sak-ayu-ayune wong nggih, sak-ayu-ayune wong, sak ganteng-gantenge wong. Nek posisi dahar itu tetap ora ayu, ora bagus. Posisi maem itu tetap ora bagus, ora ayu. Coba napa nek pas ngemplok ngene jenengan foto. Pas ngemplok kok foto, kira-kira pantes apa mboten? Mboten. Soal ayu-ayu apa kaya wong urip niku apes. Angop niku ya Sobi. Dia meta-meta kaya apa? Ya irunge medar kok. Ngentutan meneh. Nggih lho. Wong niku penapes, wong ning donya niku penapes. Mulai aja ngrasa aku ki sing paling mboten tidak bisa. Awake dhewe ku urip niku isih butuh wong, ngopo-ngopo butuh wong, kita ndak bisa. Mboten sadar. Pun sunatullah enten niku mila karo tangga sing apik, karo sapa-sapa sing apik. Jangan sampai mulut kita itu menjadi dosa bagi diri kita dan menjadi luka bagi orang lain.